Apa kowe ra kelingan wiwitane tepuk tangan anderek kang peke jenengan ajeng demo niki pas ora pas penak priya bagus kang olah budaya iki nom-nomane pripun nggih lah iki sing sak leting iki seniman iki oh nggih tak kira iki nganu lho apa ngrawit ampun nggih yang kakung sowan menyang kutha gedhe lah nggih dek mben didampingi duwe swanten kaya ngene iki ngentekke pirang anu sinden ngenten iki nggih ibu Pak ya Pak nguti Pak emangnya selamat iso nyanyi kudu adol motor lagi senggak ae kono ki wis bolan-balen nganu ngentek-ngentekke LC kae oke bendera terus yung yun selendang kuning kang saking bukir niki nganu lho Mas MC-ne Madya Laras Madya Laras ning Jawa oh nggih jeneng leres napa klentu Pak leres sanes sinten tukang ngarit lho nih ngarit Merendah. ngarit sapa ngarit lah nggih gaweane tandur bercocok tanam boten enten tandur teko ngendi bendera terus yung yun selendang kuning oh nggih kang ampun ngatur lho, Pak. saking bukir terus tresno sesideman yang kakung teng mriki mawon monggo bapak-bapak ingkang badhe beksa monggo Pak monggo tayupan riyen monggo yang kakung tane kok timbang perpisahan Sulistyo ora wangi Sabono marang kula Rodya Praputra Liwati jane
Sawangane tanggap ing Sasmita, Mas. Ayah Doni, Pak D Suradi. Ayah Doni, Pak D Suradi niki. Lah, Pak Akbar. Ya. Nggih. Niki napa dibablaske garwane wong liya? Siap. Oke, siap. Niki Walek, ayah. Mas. Pak Nah, ya. Doni. Nggih. Urip ana kutha gedhe wita kokohe Ayo, yo. Garwane wong liya. Boleh, Mas, Enta saya bagai nyanyi. Yang punya gawe wong. Pak Akbar, Pak D Suradi. Wong ayu sing tak tresnani. Dina wengi kang tak empe-empe. Aku ora bisa lali omong seleramu pujane ngati sliramu sing tak impi garwane wong liya aku wis kebaco tresno nanging ati kumbo gawe loro ayo Aksen. Nggih. Aksen riyen. Nganggo ngene barang. Ya. Oke. Oh ini. Napa direwangi apa piye? aja Milih nang endi? waduh penak ya penyanyi ya terus jebuk dhewe Ning apa sliramu teko juga terpikis buat Ayah Depi. Ayah Depi. Sugeng siang. Ayo. Mau dilebone, Mas. Masuk, Mas. Wong ayu sing dak tresnani. Rino wengi kang tak ande. Aku ora bisa lali. Ayo. Mong sliramu maning ati. Latihan sepi Rekatan, Bu, Kak. ketemu
aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara ayo piye Iki sing Dewa dereng absen sinten? Pak De lagune napa? request selanjutnya Hah? Sakit rindu. siap Oke. Oke. Ajeng DP napa langsung cash? oke Nganggo TF baran, penak cash ngono. ayo TF ya aku gur Pak De sinten mau, Pak De? Pak De Lingga ngersake sakit rindu. Oke. Oke, niki ditelaske riyen. Yes, Mas. monggo. Ning apa sliramu? Yo, urung deng. Alhamdulillah Mas. Seniman sing putri
Jangan sampai lupa lirik lo ya. Iya, iki jane iki cengkoke Ki Narto napa Ki Mansur to iki. Ki Mansur S perpaduan juga Arafik.